patek penting. Ning Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting. Joso melang yo ben rondo dijamin kempling. Bira sayang Mas Brode ageng ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingare tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kleresan Mas alias kebetulan belanjani kadah roto kapotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opahi. Kowe etopir wong legan golek momongan ngangan niki plonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kelo Mas sampean ampun kuciwo kula rondo anyaran ditinggal Awan-awan lunga plonjo ning pasar pae ai-ai prawan rondo